Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati Nabi Sofa Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi ashabi wa ajma'in. Subhanallahi wa bihamdihi wa bismillahi wa la ilaha illa Allah. Wala sukhasul hasyam wa nabarakatuhu wa jubwa jala wa dhuhu wa nabarakatuhu wa al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alameen ar-Rahmanirrahim. Mali yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta 'alayhim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa innama dhalik. Mangka sak temene apa-apa dalika ing mengkono mengkono barang an taksiru min nadhurin nabi sebab lapet uwoe buwai maring oleh mirsani karo Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ila ashabihi maring para sahabat sahabate Kanjeng Nabi. Niki penjelasan tentang masalah hadis tuba terus niku hadis dawuh Kanjeng Nabi merupakan bonus bagi umat. Makna tuba niku artine bagja liman kaduwe wong tuba liman roani saat niku dawuh Kanjeng Nabi untung wong sing menangi Kanjeng Nabi. Tole wong mau iman kaya niku. Wis weruh ana sing ora iman, iki mboten bagja. Dunyane maupun akhirat. Kaya niku. Lah niki merupakan satu hal sing delenge sepele tapi masyaallah. Termasuk kita niki hadis menjamin wong sing nang zaman akhir ora baru nabine. Tapi kelebu sebab terus sedawu liman rohani wa nah, terus wa tuba liman roha man roha man roha man rohani niki demo temo bersyukur kita ora weruh Kanjeng Nabi tapi weruh wong sing weruh ora wong sing weruh. Wah lah kalau jamane apa sepuh wong sing uripe menange apa sepuh tole ngakoni ngandel baiat maring apa sepuh runtute. Nah terus apa sepuh mboten enten weruh sing nerusna wakile wong mau apa sepuh sing nerusna sebagai orang yang mendarawat mandat dari apa sepuh apa anom. Apa anom sedo lagi weruh maring wong sing diangkat nggo nerusna niki wong pun sebat naibu. Naib niku penerus wakil cara nangkawa naib ya sing tukang nikah na. Lah niki naib wong sing tukang nalkin niki ibarate wong sing mandate Kanjeng Nabi hakikate beda karo ilmu nang syariat. Ayo niku. Yen ilmu nang bab masalah tariqah sing jenenge tariqah niku ikatan. Formal, dudu formalitas. Sebab wong yang resmi diakoi ikatan tauhid saka oleh talqin. Ya ring kese omong wong mau iman. Talqin tole iman lah niki makna wong sing kaya niku wong sing roa man roa man roa man roane wa amanabi. Terus hadis mau fa innahu yusiluka ilai insa temene hu maring wong sing do talqin karo wong sing weruh karo wong sing weruh kowe nyambung ilaihi maring Kanjeng Nabi. Wah iki bonus wong zaman akhir sing menangi weruh wong sing don mursyid wis sering kasih omong kaya niku. Lah niki maksudnya lah hakikat sing diaturake teng hadis sing dimaksud tuba soale mung menangi tole iman apa rahasiane teng mriki dijelasaken.
Jamane Kanjeng Nabi taksih jumeneng, taksih sugeng nek tegese wonge menami kali iman. Kowe ndadosaken pengaruhe wong mau taksiru min nadzirin nabi, taksiru niku labet. Melihat jamane Kanjeng Nabi wong oleh weruh oleh iman mempengaruhi maring roe wong mau. Wah, hebatnya bukan wahai Allah. Gua ngerti gurung dibuka hati ini. Orang-orang terasa kena, ya kurang hadisnya hati, tapi tidak terasa. Hebatnya tengri gue mutari kok. Gua ngerausakan. Orang mau sebatas ngandele ing dalam wujudnya omongan, tapi dirasakan. Allah Akbar. Mulanya, niki taksiru gue labeteng roh. Ayah gue, ayah sampai lah beteng roh maling bojo. Niku wonten. Ayah niku ikatan sebab mau neng diikat neng wali ini pengaruhnya maling bojo beda. Bener betul. Yeah. Niki lagi gambar. Nah, lah gue yang kulo gambarakan nang toreot namine bayat. Lah yang kulo gambarakan bayat niku ikatan roh. Kaya penjenengan diikat roh dening wali. Ya kira-kira gambarna kaya niki nyambung mboten? Nyambung. Nah, berarti kalau begitu orang yang diikat antara seorang murid dengan mursyid, wah. Syariate mursyid, hakikate ki wong diikat dening Kanjeng Nabi niki sing dimaksud tubah. Ya Allah. Dadi kuangen wonge mau buka sebab ikatane anak keluberan unsur jaroti taksirot minal arwahil masyayihi roh-roh guru-guru hayi kang esyurim nganti tekan roh-roh guru sing wisedo nganti tekan Kanjeng Nabi. Jadi gambarane kaya setrum listrik niki pusate Suryalaya, bener bener? Suryalaya ini Jawa Barat ya? Pusat. Nah, niki saluran manfaatnya pada lariku. Jadi niku yang niku gak dosakan kepadangan. Iya, saya kiku lo gambarakan. Ke poltasene vol, poltasene sepuluhan. Iden? Sepuluhan. Padangnya ya kayak ya umpama. Lah saya kiki sepuluhan pol di dalam ning kana. Kira-kira padangnya pada beli. Niki sing kula maksud tuba. Angger ora diweruna ilmune Allah Taala ning atine wonge kebuka sir rahasia. Sing Allah berikan maring siji wong mboten nyambung. Yang artinya terjemahan tuba bakjo wis kaya iku. Dadi nek wis kaya niku, niki lah sing kula aturaken. Dimaksud awe Kanjeng Nabi merupakan motivasi barang sing oleh rohani menyangkut ukurane wong tauhid. Ayat kuwe. Ya. Yeah. Sebab hakikate ruh apapun setiap orang yang diikat mempengaruhi ahwal. Napa? Maksudnya pripun? Mempengaruhi tingkah. Saiki nyong takon. Gombuk tenai omongan itu roh siji nek diikat formal mempengaruhi sampean bojone kakange apa dine sanes oke okay. Tapi gara-gara diikat pengaruhi maring bojo sing dudu apa-apane tapi melase maring mbak yune sampean melas maring siapa bojo. Padahal ikatane roh luwih kuat nasab. Tapi barang diikat nganggo ikatane jejodohan luwi kuat. Kira-kira nyambung mboten? Nyambung. Lah niki mulane kula barang iya memang. Wauna mboten saged nerangna bab niki. Oh ya bener. Diarani wong sing roe ikatan wong sing talqin tareka karo Kanjeng Nabi kebuka cara kitabe mubasatun min nurin nubuwwah. Kecepretan keagungan kemuliaan Allah sing diberikan Kanjeng Nabi ngilekna milih ngluberi bukan main niki hebatnya ngoten mulane
teng mriki perlu kula pahamaken secara mendetail. Sehingga takziru min nadhari nabi niki spesifik waktu zamane Kanjeng Nabi. Lah diterusna ila ashabi mari para sahabat. Endi sing nuduna wong sing mari kula panjenengan wong kula kudu nabi dan jaminane Kanjeng Nabi niki ngarang-arang mangke. Ala ikhtilafi ahwalihim jelasna wong sing menangi Kanjeng Nabi keluberan oleh Kanjeng Nabi maring sahabat sebab perlu oleh iman. Nah, fa atharu kullu wahidin yuhasabu halihi la oleh sebab dene ahwalna tingkah lakune oleh iman ngladeni khidmate kari Kanjeng Nabi kuwi dadakna labet ikhtilaf perbedaan. Paham priwen paham sampean? Ikhtilaf kuwi perbedaan. Atu saate Kanjeng Nabi hadis niki kuwi labet sing dilubenan ing para sahabat beda tergantung. Jadi nek kula gambaran ibarat Kanjeng Nabi wau setrum boleh pira angger 5 watt yang masuk 5 watt. Kira-kira nek kula gambaraken nggo mendekatkan kepahaman kaya niku. Lah keluberane sing Kanjeng Nabi kula gambaraken kaya setrum voltasene pira. Niki kula gambaraken tingkah lakune perbedaan wong sing menangi Kanjeng Nabi menyangkut ikhtilafi ahwa lihim akwal niku tingkah laku perbuatan oleh ngladene sing ringkes kula mau bahasane wong tarekat khidmat. Allah akbar panjang nyata niku sing kula rawuhaken keluberan kula kok nate gambaraken kula ngladene jarate barang ketemu apa nom niku ya Allah kula perasaane beda ketemu karo siji wong sing nuduna perjalanan roh kita roh kula untunge pripun diweruna perkara sing sing susah nang utek ya niku lah wis kaya kowe labete kula dadi pitakonan wong kula kenale karo abanom sing ngejake jure ana sing paham kok dadi ora paham ya karena larane dano wis jure kowe wong ahli ilmu hikmah lah wis diatur mereka wis kaya niku kok kiai juret ora diangkat lah niki kula dadi pertanyaan sing oleh kula yo niku wau rahasia niku critane kiai juret pada saat beliau datang kepada abah itu dijak ning siji wong dewe ngerti ora dijak ceritane ini. Lah terus Kyai Jure jawab, "Nyong gelem dadi murite anggen nyong para ilmune." Muncul Kyai Jure memang ahli hikmah. Nguburuan termasuk wong Jawa Barat wong Bandung murid apa? Oh ya niku. Lah niku critane nyelik koyo niku. Barang wis mangkat mana ceritane abah kok nggih ngerti rupane karep niate Kyai Jure disuguhi jaman waktu niku ceritane oleh nyuguhi abah maring Kyai Jure kowe nganggone ciri karo pising ciri karo pising cangkir ya cangkir terus ngisore nah wis begitu ditawakna ayo Jure diminum ceritanya bolak-balik kerja saya ngomong ya bah ya wes minum ayo cekeli bae pun cangkir cekeli orang diangkat tangan ayo diminum sampai ngelemper begitu dia itu wes ora kuat ngangkat bu kepriben ceritanya orang eling-eling niku sing cerita ke jure mupirang jam, mupirang menit, tapi kijurit kanda. Kue nyong waktu orang eleng-eleng telung tahun aku roy munggo ning aras. Kue ku cerita ni kijurit di kisil silai sana ada cerita ni kue. Jadi orang eleng-eleng
tapi waktu niku perasaane gawa mabur. Lho kuwi nang ndi ngono wis gampangane kaya nang aras alame dudu alam kene. Telung taun. Mangsan sing waktu oleh zahire niku mbuh pirang menit, mbuh pirang jam tapi dirasakna nang wong sing oleh kaya niku makome munine nganti telung taun. Kaya sampai nanggar ngimpi. Kowe kadang-kadang suwe padahal ngimpine paling kurang 1 menit tapi perasaane kaya pirang-pirang tahun bisa terjadi roe. Gambarane kaya niku. Lah sing kaya niku wae piyambake terus sadar. Niki lah gambaran. Mulane tandingan oleh wong sing diikat karo ilmu niki warna loro pandangan. Kecuali ibaraté niku ya mboten salah cara ilmu, wong ilmu hikmah beda karo ilmu tarekat, ngumbar kaya niku ya wajar. Ya wajar sebab tekanan dari rohnya itu kehebatan ngangkat derajate dhewe. Dadi gelem nyong dadi muridé anger kalah. Niku kan wajar. Ilmu hikmah nang ilmu tarekat ora kaya kowe. Mulane merasa dua unsur. Unsure wong sing kaya niku mau ikatan ilmu hikmah kuwi beda karo ikatan yang toreko. Ikatan yang toreko tauhid, iman. Lah wong sing ana imane ora umbar kaya niku. Nah, mulane Allah sing ngatakna derajat wong sing tauhid wujude kala wau zahire abanom. Ngisi ngikat tulipan dirgani pirang kaya kijuret wong sing ahli ilmu hikmah sing dindi ora termasuk Jawa Barat padang boleh di kijuret pirang regane. Jadi ini kalau gambarna cara segi ruhani pan pirang miliar sebab sing kaya ini ku nyatane wong sing ahli hikmah orang menjamin akidah, orang menjamin tau kalau wong ini buatan sakit nerang nak kaya ini ku ngartine ya kalah wis kabeto. Wis ngartine mung kalah ki jure teluk terus gagian melu tang. Pahame mung sak ngono. Oh, jebule mboten niku. Nilai kualitas ilmu hikmah niki wong yang ya belajar di murid ki jure si kita be Samsul Ma'arif ilmu hikmah. Lah, dadi niku ya niku ngerti. Jadi ilmu hikmah kuwi nilainya walaupun kaya apa hebat nilainya nominasinya langkah regane ora digawa anjok maring suwar kan kaya niku ilmu ini kaya niku maksudnya siji. Yang kedua nilai dari ilmu hikmah dengan ilmu tauhid iman sing dipraktek nang ilmu toriko itu susah tidak bisa dibanding. Orang bisa dibanding regane, langkah regane ilmu hikmah, yen iman regane aja. So, sebab lelallah. Tapi ilmu hikmah bisa gua buka. Coba, jauh tu yang hebat teman. Wong malaikat rabai pes beli pes, sampai mana kalau malaikat Ridwan. Logika, gambarannya gua yoniku. Jadi nek kula gambaraken wong sing nerangna bab ilmu kaya nek ilmune ngero yen urung kebuka memang angel. Termasuk kula nangkep lho kula rumit. Tapi angel sing kebuka mboten rumit. Niku lho. Lah niki kula ora usahakan mung tukar pengalaman. Gendu-gendu rasa wong belajar to repot. Niku kaya niku. Lah niki nggo ora nggo kula tok, nggo sapa bae. Yen pancen belajar temen. Niku. Lah niku sing kula gambaraken teng ngriki bab ana istilah wa inna madzalika ta'thiru min nadharin nabi. Sing kaya niku dadi sebab ikhtilafu ahwalihim. Lah niki tingkah laku ikatan. Lah wong sing diwakil talqin pirang-pirang termasuk saya kisin sezaman kali kulo niku bawa Fiyudin ya niku yang mau tahu cerita wong kulo yang ringok nanyetel kadang-kadang ngaji tak undang nak ya tidak pernah bicara ajaran toriko
ya orang lunga-lunga cerita kaya kowe sehingga tidak dirasakan oleh para ikhwan. Niku lho kalimat tauhid, termasuk siapapun, sebab rohnya beda-beda, ikhtilaf tergantung perbedaannya ing dalam atharu kullu wahidin bihasbi halihi, tergantung khidmate maring guru. Kalau nate wakil talqin randurussalam kecuali diangkat itu ada ijazah spesifik yang di luar kalimat thayyibah, enggak, saya enggak pernah. Ya oleh kula kaya kowe nojok-nojok nak tukar pengalaman. Dan memang di luar kalimat thayyibah itu ada yang kadang-kadang mau Allah Ta'ala buka pintu maring mursyide karo murid beda mulane wau tergantung fa atharo ing dalam tingkate mau ala ikhtilafi ahwalihim fa atharo kullu wahidin. Ya kan siji murid kebuka keluberan yang guru sebab ukurannya karo ahwal, ahwal itu perbuatan tingkah laku. Nah bahasa toreko namanya khidmat. Nah gue dedakna jamane Kanjeng Nabi ya kaya niku. Masing-masing para sahabat anggone oleh khidmat beda-beda. Termasuk Abu Bakar Siddiq beda. Kenang apa ya sejarah sahabat pada dari As-Siddiq. Wah, gelar yang sudah hebatnya bukan main. As-Siddiq kowe wong sing jujur. Ayo kowe. Makom niku sampai cara lahir Kanjeng Nabi memberikan makom wong sing Abu Bakar wis kowe As-Siddiq. Niku, para sahabat ketika zaman Rasul, keistimewaan yang dimiliki oleh para sahabat niku dikatokna. Ayo kowe. Mulane ni sahabat Umar kebele ya dewe gelar ya kowe. Ya. Niki gampangane kaya niku. Sahabat Ali kelebihannya ya Kanjeng Nabi memberikan istilah kelebihan sahabat Ali. Nah siji hadis ana Madinatul Ilmi wa Ali ba. Nah, berarti kan gelar. Lah jare Kanjeng Nabi nyongke gudang yang ilmu tapi lawange kiye sahabat Ali. Wah. Niku gambaran. Jadi istilah-istilah nang ilmu nang roh munggah dadi sebab tingkah laku sing oleh buka makom. Wah, niku sing tembreke perlu dipahami mulane aja pur asal Tolkien tok orang ngaji ilmu ning akhire. Wah, sebab apa? Oleh kaya niku bab oleh mau ikhtilafi ahwalihim fa athara kullu wahidin. Bihas bihalihi kelawan etungan wilayahnya tingkah laku wali hada lah singkoyo niki wau jaroti tak siroti miline piro-piro tak sirot labet buah minal masyayikhi lil muridin. Yen Kanjeng Nabi maring para sahabat, yen sakwise Kanjeng Nabi lah niku para masyayikh maring murid. Niku tutu sebab kehebatannya siapa-siapa, sebab hubungannya maring Kanjeng Nabi. Gonang so diterang nak. Nah, wajri ila akhir dari langati akhirin zaman. Inna isnadil hali ka isnadil aham. Sebab hubungan cantelane siji roh antara murid karo mursyid niku kaya pemerintahan tingkat pusat, presiden terus sampai ke bawah lurah. Niku gambaran koyok niku Kanjeng Nabi ki koyok no ikatan. Jadi itu formalitas formal. Mulane cara ulama toriko wong sing alat talqin isnad sehat niku sahihun sing ajo Kanjeng Nabi kelah wong sing diakoni toriko emu atabaro. Toriko tu nak. Nah, ini hati-hati zaman saat ini. Ya, sebab niku ikatannya enten kaitannya sampai akhir zaman boten saat ini itu. Jadi yang silsilah sahih mari Kanjeng Nabi, wah kowe wong untung. Mulane kudu dielmoni
Brimen sebab tangrike pun sebab buahnya jeri ila akhir dari sebab miline kowe nganti akhir zaman. Lah nyong men keluberan ngaji. Ngerti ilmu ne. Wong ora ngerti ilmu ne dadi antara talqin sing kaya ngapa sing dadi sebab ngakan. Labut ikhtilafu azarihim sing dadek nang bedakne kowe mau lah. Kulo kan sering ngomong, kulo mboten enten apa-apa ne. Oyo ibu, hanya keluberan guru wis. Mboten nate ini itu. Lah mulane nek wis wali hadza jaroti taksiroti minal masyayikh lil muridin. Lah niki formalnya itu dia si mursyid godalan jurus nyalurakan roe si mursyid awet si gurune nganti tekan kanjeng kaya niku lugune niki hakikate kaya niku lah hubungan si kaya niku wau nganti akhir zaman mulane nominasine seorang mursyid maring murid wah bukan main. Ya, jadi ini mulai bukan main. Wow, diparil orang dua mursyid kayak apa kehebatannya? Wah, ikhtiar dewek susah nemen. Oh, ya kita hanya keluberan iya. Ayo niku, keluberi. Niku ruh, normal, resmi. Lah, sing kalau gambarkan seorang orang ini mau bojone bupati, ya orang usaha bojone eksperimen. Keluberan jabat. Tutup bupati bojone anaknya ya tutup tapi mau anaknya bupati kayak gitu mau anaknya presiden yang mending oh. Ya presiden kayak gue mending kayak gue calon ayah pantas betul pinter yang orang ngerti ini kok si gambaran koyok ini kok wow cara akal mulanya ngelubiri yen wis bawa lihat jaroti taksiratu minal masyayikh muridin wa yajri ila akhirid dahri lakep hal sing mili keluberan niku awit dadi dalan kuncine sing kanjeng nabi lawate roe guru roh ayo niku asline sing kanjeng nabi nah kaya niki asline niku sing surya lah ya. Lah gardu sing nang kae endi? Sore. Iya, padha diwerna kae wetane, kulone. Niku. Kepasen niku gardu merupakan saluran ya sing go bagi niku wilayahe sing suralaya. Iya, tapi asline niku ibarat kula gambaraken gardu niku kaya para mursyid. Nah, nggo ngatur posisi niki nang Slawi nggo ngatur pirang wat. Formale sing nyekel PLN, tapi PLN mau ngatur tok asline saluran lugune dudu PLN, setrum lugune ana dhewek, kowe gardune kaya ting jlalat men kaya. Wah, niku gambarane kaya niku. Nah, mulanya kita pahami li anna isnadil halika isnadil agam ibaratnya niku tengriki pun sebab saat temannya isnad niku ikatan ya mata rantai al halik iku tergantung tingkah laku ke isnadil agam kaya ikatannya pemerintahan formal wasil silati yaitu silsilah manafidah himamil masyayikhir rabbaniyah sing dadi sebab maedahi himami keinginan sapa para guru masyayikh guru-guru robani anggo ngangkat murid maring ngersane Allah ya dadi murid kuwi sing ngangkat guru dadi pemeliharane ibaratnya kula gambaraken kaya niku dadi ibaratnya niku sing dijaga si murid men oleh keluberan faktor unsur-unsur keutamaane Allah lagi sing usulna murid guru deh ayo niku lah mulanya niku lupanggal menang ilmu toriko niku janjani sebabnya kaya niku menghendaki wong mau karo Allah men dekat
Jadi nek ditalkin maksude wonge ngerti kaya niku. Lah iki perjalanan sira karo Allah men bener-bener ana sing bimbing. Mulane wau diaturaken. Tugase guru, kowe nunggune sawise ditalkin nggo nuntun roe wong sing ditalkin mari Gusti Allah men apa? Men usul ittisal niku jare Imam Ghazali inna qasa fi hadhihi thariqati la yumkinul usul, ora mungkin bisa tetak kecuali illa kejaba iku nganggone wong mau apa bil ruhi kelawan roh tutunggu fisik. Mulane sing ditalkin unsure nahu betul kecuali jasad roe sing paneka kena mau aku sobat orang cukup bil ilmi bal bil dhauki dhauk niku rasa mulane rasane wong maring Allah kaya ngapa mesti istaladza enak mulane kena dan ini ilmu iya sebab ketika kalau belajar ilmu kita nikmati dudu nang roh oleh hubungan karo Allah nikmati dening ketigayan iya nikmati nang si gegeto nikmati mari ngaloh langka bedanya kaya gue primer ya men debu sakilan pelor kurang sekilan kurang anjo gaman iya nikmati kaya gue nikmati mari ngaloh langka. Wah, niku mulane kudu ati. Yen wis kaya niku nggo apa? Lho wong karo Gusti Allah nggo apa? Sampeyan karo Gusti Allah wis kaya niku rasane kalau gambaraken ibarat sampeyan karo bupati apik nemen kira-kira nggak sampeyan pemborong proyeke primen. Cecino, gambarane kaya. Lah kaya kok pekudune gena ya. Gua apa kan lha misale niku gua. Pak. Wong Gusti Allah segala-galane. Wah, kapan wis kaya niku deket sekali dengan Allah, wong sing oleh kaya niku wau la kowe nang Quran. Nang Qurane wa ana ma'ahu idza zakaruni. Ngendikane Allah, ingsun Allah sartane karo wong sing eling. Mbak saiki ngukur wong sing dibarengi dening Allah, Allah Maha Kuasa, Maha Sakti, Maha Sugih, Maha Maha. Sampai tiga ya kue kena kelebuh katis kudsi tiki wa ana ma'awi dada karoni kira-kira wong mereka yang apa ya sampai nanggar wis melebuh katis niki wa ana ma'ahu insun Allah sartane idada kano eling lagi disanding dening Allah nyoban takon sampai wis ma'ahu wis anjok ngono apa wis kerasa disanding apa aduh nyong takon. Ya prakteknya kaya niku. Wong kalau dekat dengan Allah, dekat. Dalam pengertian berarti niki wong wis nang hati so ana ma'ahu ingsun Allah sartane hu maring wong sing eling. Berarti kesan? Lah nyong tole wong ya harus kaya kowe diakoni kesanding kepriyen ya. Kaya sampean wong kesanding bocah disanding apa-apa wis dijaga. Kapan dong dijaga orang tahu susah yang patakon sampai nulis kayak kue apa sih susah dia mikir ilmu nih sampai nulis dalgin berarti ilmu gue kayak kue bisa bisa nemoni kayak nyong tolong wah ini kurang mungkin sakit ngomong kayak niki. Malah kadang-kadang ana wong kiai ngomong kaya kowe kuwi ya ta iya kaya nyong potong ana wong kiai ne ora tau rekotan. Malah ngandel ngomong kiai nyong kiai be ora tau. Nya jamane kaya kowe nang tegal nang kiai ngomong. Aya kowe. Aya kowe. Kiai ne kaya kowe nyong kiai be ora tau rekotan goblok tutuk kiai tau rekotan. Nang sepek karo ngomong. Sebab niku wong ora paham ilmu. Sing kula maksud mungkin ilmune dia ilmune ngakal syariat ilmu tarekat bebas wajib niku nang tarekat sebab apa wong oleh talqin zikir adalah wujud realisasi dari wong sing diisi dening kalimat tauhid aya niku
kejadian ini pada saat Rasulullah hijrah. Qolatil arabu ya ngucap sapa wong arab arabu aman nanyong iman ditolak dening Allah Muhammad ke domong aja ngaku iman kullan tu'minu walakin kullu aslam baru walamma yadkhulil iman nalikane wong ngene iman kuwi diisi yadkhulil dilebokaken mulane hadise lakinu talqin aja ngenteni besok dong nang kuburan ayo niku dadi saiki ayo niku mulane sing nalkin kudu bener-bener lek wong dhewek durung tau ditalkin nalkin wong mati opi logikane koyo niku lha niki model pelajaran-pelajaran nang toreko apa ora kowe wong anggen ngaji ilmu toreko blewane nalkin tapi karena orang ngaji jadi wong dadi lebih go nalkin ya nurut ya sebab pamplepekan sing nalkin sejen karo liyane andel ya niku niku masalahe sing dadi lebih guyu-guyu ngiyo ya kaya niku iya niku ya niku ilmu syariat sebab untuk pengisian ruh sehingga sampai ulama ahli sunnah wis mati pun ruhnya hidup cara dalil koyo niku dasare ilmu apa lagi nu mau takum lagi wong syariat mau dimaksud mati ayo niku matine wong wis mati dang urip bleh gelem adurnya wong mati diutalkin wae darane syurip pula ini kan yang Nabi ketika ditalkin nyong apal ngai orang sing apal cangkem lo ilo ilo lo jurone ora apal lo ilo lo apal ngitung duit prima apal metu sing ganti nego mulane tang mriki perlu sampai ndadosaken wali hadza jarati tahsirati minal masyayikh lil muridin. Jadi makom niki oleh kula pangalap diweruna mangsan zaman uripe kaweru oleh Allah Taala buka pintu ditalken wis langkamane. Nile nominasine ora bisa diukur. Pan pirang miliar sih wong nilene anjuk maring swarga. Jangan wong sing cerdas iya ya. Saiki wong gak wae iman la ilaha kowe pan dirgane pira. Anyong tau wong duwe miliaran iki anu sira sak talken wah ngger nyong paning anu Israil ngomong ya panjaput nyong imane awak jek lalen no Israil ge duit ya ora butuh duit kaya nyong tugase njabut imen to niku mulane Allahu Akbar stop wah wis model masyaallah niku antara lain mulanya di bidang masalah ajaran spesifik ilmu thariqah niku lah sing pandadi sababe kunci tiket ora saiki tok tapi nganti tekan ing akhirat. Jadi tiket regane oleh kula panjenengan roh anak imane beda sing muni beda Quran. Ayo niku. Dadi nek kula panjenengan nang siji ayat qodablahal mukminun wong sing pan entuk kebahagiaan wong sing anak imane nang ayat niki enten alladzina amanu tatmainu qulubuh lagi sinten wong sing amanu tolipan tenang uripe tole Allah Taala jamin qad aflahal mukminun pan entuk kesenangan kebahagiaan wong sing anak imane sing ngendikan sing gawe urip mari kita dudu mursyid dudu cara paham niku. Jadi nilai sing kaya niku Quran bedakna antara wong sing ana imane kuwi nang Quran janjine pirang-pirang. Tapi wow sing sebab oleh zikir dielmone tole diamana oleh ngamal sitqi. Bener. Lorone dawam telune ikhlas lan wis muncul. Muncul tatmainul qulub kebahagiaane muncul. Wah niku mulane wong sing kaya niku alladzina amanu tatmainu qulubuhum sapa wong sing makome nang Quran ayat dia inna awliyallahu khaufun alaihi wa lahum yasanun alladzina amanu wong wis ana imane wa kanu yattaqun
Dadi nek takwa wong ana imane. Saiki lan ana imane kok takwa wujude sembayang ora kanggo. Kuwi dadane primer sih. Bolak-balike iman kunci. Ayo niku. Sebab wong sing kaya niku nalikane wong mau nglakoni apa bae sing diperintahne Allah tapi dasare kudu fa wa mukminun. Oh iya niku. Engko bisa dadi sebab oleh wong mau diterima. Amin. Man amilan sholihan min dakan au sufa wa mu. Ya kowe sapa wong sing nglakoni amal soleh tapi wong mau sing amal soleh iman. Au sufa wa mu'minun falanuhyannahu hayatan thayyibah, maka usahane uripe ke wong panti paringi hayatan thayyibah, urip sing bagus. Wah, Qur'ane kaya ku. Oh, pisane orang wali thayyibah sing Gusti Allah sebab bapak imane. Jerone disetir setan ngalor ngidul. Ya wis ora disetir maring Allah ya ora. Wis Allah janji. Iya, kon dadi kawulane nyong, kok janjine ingsun Allah kaya. Mulanya aja salah paham ilmu ini supaya benar-benar dirasakna niku antara lain mulanya ini kurupan dengan wis dipahamakan wau muncul sing dikarep nasin dan wong sing oleh dongalap talqin mari mursyidik niku dadi sebab isnadil khalika isnadil akam roh niku sing dadi sebab kurupan dengan kelubiran kelubiran ilmu ni Allah mari Kanjeng Nabi mari kita mugi-mugi kula panjenengan selalu dipahami dibuka manae oleh zikir tambah dirasakaken oleh wujud wong anak imane karo langkah imane terus usahakan supaya bener-bener ngrasakna iya anak imane berkembang mengko kaya niku yen wis kaya kuwi panjenengan wah kowe mau wa ana ma'ahum wa akhirnya Allah taala janjine kaya ngono. Wong sampean karo Allah durung kaya kowe kudune karo duit ya wis yo duwite bae. Tenang dong ana duit, ya beli karo Allah. Kowe niku. Wong sing kapan ngene wa ana ma'ahum idza qala berarti wong ora kurang duit. Wong duwe Allah kok kurang duit. Ya temenan ngomong beli buyonan nyompat takon sama ini sih kurang dah kue nah wong mukmin kok sih kurang Gusti Allah maha ini maha ini maha ini kenapa wong duwe Allah orang duwe keyakinan mau kurang anggar wis kaya niku khusnudzone mari Allah imane wis jaminane inna hayya ibadi mung kaya petok gambarane ora rupuk ora kesel dadi wong ora ribut. Wong duwe Allah kok ribut. Engko yo mono kelase. Sampeyan yo ngendi sik kelase? Oke, ngoten mawon terus riyadhoe ditingkatakan sampai terbuka pintu mata hatinya. Tatmainul qulub terwujud. Angger wis kaya niku wae wong sing tipu inna hadza ibad. Mungkin-mungkin ketambi Allah amin. Wallahu muwaffiqun bil tawfiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma